jajane rubi keceput peluntire parutan klopo wong prawane raine ngebut kuwatire gak uman joko kamene bledono sebab Joko ngepung kene ganteng-ganteng rikala aku nang batu ketemu cewek sing rupane ayu nek tak sawang meskom guyu anggere gawe krono ning atiku dasar ayu isih kedyan tansaya gawe atiku kasmaran yen kalora bisa turu tansah klesekan aku tansah kelingan cewek batu cewek batu cewek batu cewek batu koyo slirat bojoku koyo ngene wong lagi gandrung ning ana omah aku saya bingung cewek batu saka gunung anggere gawe atiku dewe asik Dewi Jaya Entertainment Budi Wijaya ludruke Mas Didi Purwanto pimpinan Mas Jono ketua pengrawite nek Mas Amri iku panjak kendhange mula wis dadi sumpahku aku ora bisa siramu nadyan ana ludruk maju
muji kurina lan wengi marang pangeran mukya bisa dadi sawiji ngasusah ayo bareng dilakoni ana tambahane blek sangga uwang bojo ndabelek cepetno lawang ojo pinara ingkang sekeca mirengaken kitungan kula uripno alam donya cuma pisan nek wong iku ngono kanggo ayo nglakoni sabar lan kesyukuran nek soge miskin iku uripno alam donya pira suwene ibarate wong lunga cuma mampir tukar lan padu wis dudu jamane sing penting ayo guyub rukun bareng nyambut kabeh wong urip kanggonan lali sebab nuruti krenteke ngati nganti ngailingi nek dina mburi uga wong tuwane dadi open mula sapa ae dulur sing lali karo wong tuwane nek ditenono dina mburine nek ana ala becike kok sangga dhewe sebab wong tuwa mono gedhe wate ayo mas sekali lagi John
sak lepan ngene wis ketok. Lho temenan kadire wangi ngene kak godhog. Ayo Mas, kalem-kalem ae. Nah, asik. Aku iki seorang seniman ludruk Jawa Timuran. Tugas saya menghibur tuan agar selalu senang. Pring ditumpuk-tumpuk ana bumbung wadai merang. Cilik diepuk-epuk bareng wis gedhe maju perang. Wong perange nang Betawi durung aman kok ngajak bali. Wong baline liwat Kediri nyangking rangsel isine utri telo dibuntel godhong ploso diecer-ecer nemu rondo pokoke topcer. Namung semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun sepur. Alhamdulillah main desa kepung. Kait metu wis dikai mercon. Dadi nang ndi iki? Wis wayahe esuk jagone kloro rame swarane ing kemrus aku senenge dulur tani bebarengan padha nandur pari srengenge ngene cah ngulon parane manuk ing ngoji no wit-wit cemruwe seneng atine katon asri donya saisine. Kalau dikon ngagetno lho kon. Getno jare ngono. Lah apa? Kok gak isin, gak isin. Ya Allah. Masalah. Isin lah apa? Kok keteworo nemen nek gak duwe isin tet, kuntet. Lah isin lah apa? Lho, wong gamelane wis entek kon kok gamelane luwe mandeg. Anjene panjamu ya remek. Yo. Gamelane wis entek, wis entek. Lah sing badhok gamelan iku ya sapa? Gamelane lho gak ditabuh, Tet. Lah anjene panjamu pegel. Iya ya, Anjo. Aku kok koclok ya. Lah iya. Kok lho kok keteworo nemen gak duwe isin kon iki. Lah isin ya ayo meneh gak iso tuku sembako goblok. Curhat nang gone kene kok. Ya gak curhat. Jare disawer ngono ta. Lah lah apa? Wong urip dagelan bayarane wis 800. Kate disawer sampel aku jakano saweran. Percaya aku. Urip iku kok jakano saweran. Gak oleh jakano sawer. Gak oleh dene disawer ya alhamdulillah. Nek gak disawer. Bacut. Tambah nemen kon niku. Ya gak ngono. Wong main nang gone ngepung kok iso kok doli joget iki lho. Apa? Ngene iki kok lak joget. Lah apa? Lho,
Gak joget ngene iki. Ora. Oh, paling besok. Besok kakimu aki ning gone wong tandaan. Oh iya, kaya mawawan nandak mawawan. Ya iya ya gak gendeng ah. Lho, lah kok kluget-kluget ngene ku lha apa? Ndelek dhuwit cicilan sepeda motor nunggak loro jare wisan. Mesti curhat kok cene disangoni karo panitia cene melas. Ya gak curhat ngene. Apa? Ancene bolak-balik ya kebacut wak polo ae. Apa owak polo? Polo gecure gremeng ae. Ngene nang gak munggah nyawer ngono. Kok tambah jagakno kon ngono iku. Iki ngono bengi nggo kene main nggo desa. Ngepung. Ngepung iku padha ambek Yo nguber. Nguber. Lah, kon tak kandhani, aku percaya. percaya iya ya. Iya, wong lanang kene lho temen pelayu nek ana sing banter-banter, kabeh genah. Lah kok iso kabeh genah? Lah ket biyen lho oleh nguber lho gak kena-kena. Oh, mergane dikepung iku ya. Iya ngepung maling ya gak kecekel. Oh, gak kecekel ngepung Nguber maling. perampok gak kecekel. Gak kecekel. Nek nguber rondo langsung demek. Aduh, Mbok. Ini sampai disikit-sikit nang gone omahe. Ya iya, wong sliut Ora, ngene. niku. Sliut ngene wis munggah. Ngono iku kebacut. Main kok kene iki wis bolak-balik. Bolak-balik, Kok bolak-balik ngadep rono ae. Iya, semua ngadep nang buri yo ngedep aja goblok. Gak usah kakek ngomong. Gak usah kakek ngomong. Wong ngepung iki sembarang iso. Sembarang iso temenan. Mangane wis gak karu-karuan. Oh iya, temen percaya. Apa ae sing gak ono? Apa ae? Garingan, Garingan. piring, sendok digebasi tok. Gendeng ngono iku lak ono apa-apane iku. Lah iki jenenge garingan ae. Garingan yo. Sego rawon ono. Sego rawon ono. Sego soto Soto ono. yo ono enak. Rames ono. Ono. Iku mang sego rawon. Iya, sego rawon iku mau. Aku mangan sore, Mang. Iwake banteng. Kok iso bandeng iku apa? Iku sing teko tambal lho, Ris. Bandeng, blok bandeng. Pung Loh, bandeng kok iso banteng. Bandeng ta banteng. Iki ado teko tambak goblok. Tapi nek sama leak cidek. Lah, apa nek sama-sama leyak ngene ketip kene oleh telu. Pamong kene, Pamong kene. lurahe gak polone. Gak lurahe ya Gak gak polone, polone. iya. Kabeh pamong. Bahasa Inggris sudah mengatakan. Ya apa, Det? I'm strong leadership. Artine Seorang pemimpin yang patut mendapat acungan jempol. oh, mbok. Kon kok pinter, Det. Lah kok wuluhe nggo jero mah. Ojo rame-rame goblok. Malah konangan. Iya. Apa sebabe tak jokno? Apa sebabe? Aku ro dhewe pamonge nang desa iki. Ya apa. Mangkane warga kene nanggap ludruk ditarik-tarikan gak tau ngeces. Gak tau ngetes, gak tau greneng. Piro ae gelem. Piro ae dibayar. Ana sing kenyang. Kok iso sampe ana sing ngenyang barang? Ana sing kenyang bayare ngene ae saonoe dikek saonoe. Oh iya, akhirnya Tapi sore budal nontok ngarep dhewe. Oh, padha karo nyemoni kon ngono Ya iku. gak ngono kan lah karo atiku sih. Apa ati? Jajane atiku bengi iki ngono gak enak curhat nang awakmu. Iya, kon kok ketok sumpek ngono. Wingenane mari tanggapan. Iya, kok lek jare geger ambek bojomu sak Iya. mertuamu bareng kok jak geger iku perkarane opo sih? Ngene lho, Ris. Eh. Mari tanggapan kadang-kadang kan nggo nggone dhewe wingenane ide. Ya cidek ngono. Mulane rada peteng. Oh iya. Lah aku mulai langsung buka lawang nang kamar. Langsung nang kamar Aku jebret. Beleng tas tak dekek. Iya, Tatak bojoku lu ngomong ngene. ngomong ya apa? Ora butuh kae-kae. Eh. Aku balik metu sih. Kon balik metu. Lah bojo gak butuh aku Aku langsung lu nggo kursi kate rokokan. Iya. Bojoku lu ngomong maneh. Ngomong ya apa, Dat? Kaya ngopo? Lah bahasa Penasaran. kepengin terus ya bojoku. Penasaran berarti bojomu ya. Bojoku kepengin terus. Iya. Ngono aku mlebu balang. Langsung mlebu kamar. Kamar tak tutup cer. Heeh. Celana langsung tak utaki kok tak kandhani. Kon kok cabul kon. Nah lah Kon apa? porno kon. Nah lah Kok apa? duduk-dudukno wong kene. Bojoku lak kepengin terus. Kon lha apa sampe buka celana barang iki? Le tak dudono kaya aku rek. Oh. Maksudnya tak dudono kaya aku. Sampe siak ngono aku. Endeng ah. Kon koyone dhisikno ta menimben. Tak dudono bayar aku. Bayaramu. Kate gak ro kricike katut. Bisa kericike katut. Mari tak dudono ngono dadak ngomong ngene. Ngomong ya apa, Det? mung sak mene. Apane sing samono? Maksudnya duwe kricik lho, Rik.
dikepyok-kepyok mung sakmene. Oh, iku karo nek sing tok dompet. Lah iya. Kudu ana sing tok dompet ta. Amplop wis sakene kabeh. Oh iya iya. Wis gak ngreken bojo. Gak ngreken Nek bojo. Kangen lalu dhewe. Iya iya iya. Wis tanggapan sing terakhir wingi. Wingi iku. Iya. Iya, heeh. Mule maneh langsung njujuk pawon. Langsung jujuk pawon kon. Gak nyono dastere bojoku e. Lho. Dastere bojomu dat. Lah bojoku nggo pawon. Nok pawon. Nyugokno geni ngene. Ngene ya? Iya, Iya. yo tak kepuk. Yamene kok wis tangi. Apa ngene ya? Yamene kok wis tangi. Meneng ae ya. Akas. Dongaret, paru tak krowo. Kok serius temen kon nek ngrowoki dat. Lah iya Ris, barang tak krowoki. Iya. Nole ae isinku gak ngadu bilang. Lah kok isin iki lho. Lah gak isin ya apa wis sing tak krowoki wong marotuaku Aduh kok. Ketang kon gak diobrol Moro nang tuaku kono. noleh pelek anjene mantu gak lemos jare ngono. Aku ya isin sih. Iya. Kalau ndale bojomu nang jeding jare ngono. Kowe gak ngurus terus aku langsung mlebu. Langsung mlebu ya. Leh, kon jarene ngajakku nyambut gawe sida ta gak? Lho, sida kon sida melok ta? Lho Ret, tak jaga-jagakno. Lho, sing penting koyone, Dat. Hah? Sing penting hasile. Nyambut gawe ning nyambut gawe apa? Gelem ta gak kon? Lho, nek geleme ya gelem boten duwe. Koyone iki gedhe. Koyone Koyone gedhe. piro? Ya koyone ku 20 juta, Dat. Terus nek 20 juta dibagi wong loro, Dibagi wong loro. 10 juta dang. Ya 10 juta dang kenek gak apa-apa. Nyambut gawe apa? Kon kepengin ro nyambut gawe ini. Iya, Iki ono nang gone Jakarta kono. ana Jakarta. Nyambut gawe nang Jakarta ono festival, Dat. Oh, festival. Iya. Ono festival. Lah permintaan, Dat. Permintaan festival. Permintaannya ada yang njaluk lakon. Fragmen iki fragmen. Oh, fragmen. Jaluk- Fragmen apa? Njaluk lakon Pangeran Diponegoro, Dat. Njaluk lakon pahlawan jenenge Pangeran Diponegoro. Saiki nek Pangeran Diponegoro, Iya. anggotane piro? Anggota ya loro. Sing dadi Diponegoro. Sapa maneh ya wis aku iki cekli iki. Ganteng. Ya iya. Lho, Diponegoro iki Lah, kamangka Pangeran Diponegoro ku nek budal perang, iku ana sing ditumpaki, Dat. Lah iya, ana sing Sing ditumpaki. ditumpaki ku mono jaran. Apa? Jaran. Awakmu Diponegorone. Aku Diponegorone. jarane. Ya kon. Sapa maneh? Kok meringis ya? Loh, sing penting kan koyone hasile, Dat. Jaran. Loh, jaran iku koyone akeh. Umpama 20 juta, aku sing 5 juta, kon sing 15 juta. Lah akeh awakmu. Tapi dadi jaran. Tapi dadi jaran. Jarane lanang ta wedok? Yo, jarane jaran lanang. Jaran lanang. Jaran lanang. Ya wis, Gelem akon. bapak dobel. Lah nek gelem, nek kon gak iso, ayo latihan. Makane aku puru ana. Lah ayo tak wuruki latihan. Ngono lho, ya. Iya. Oke ya. Ya Allah, nyambut gawe pisan dadekno jaran. Aduh kok. Ya Allah Gusti. Iki rambut tas susuane manuk gereja iki. Kon iki kepala iki rek. Iya. Sisae buana galuntur iki. Kamu kok jaran iku ana kendaline kene ae tak kon ganti nanti. Ganti jaran durung ganti jaran memet ae. Ya. Bayarane durung dadekno jaran. Ya, muga-muga Iku kok gegek ae sih. Dorong-dorong kok gegek. Wis, Apa? ya aku kok Loh, jarane ku jaran lanang, blok. Wis, mbok aja. Aduh. Goblok. Aja rek. Lah, aja yuk temen yuk. Iki nyambut gawe yuk. Mbok aja iling-iling nyecil sepeda motor gak mlebu aku mang. Jaran iku ana kendaline, Den. Jaran iku ana kendaline. Le. Apa? Goblok ya jarane bidak iki lho. Oh, yo keliru.
Ris. Kon nek seneng bojoku lek-leken aja mateni aku goblok. Lho, Det. Alah. Goblok beset iki lho. Dadi jaran yo gak ngono. Ya gak ngono kok dadekno jaran kaya ngene. Arek iki lho. Nah, Terus. Blak. nah. Blak. Ngene ta. Nah, ngono. Dadi jaran kok ngadeg. Ya Allah, jek iki. Nang dise polo emang kate njaluk ngene. Lho, sing penting hasilnya, Blok. Ngono. Aduh. Wis, Apa? goblok. Salah apa? Lah jaran mlaku ning ndi lu? Arek iki lho. Kena alang-alang yo celekit-celekit. Pangeran Diponegoro budal perang numpak jaran, ya. Dis. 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 Lah kok iso geblak iki lho? Wis, Apa? wis abote ngene kok tambahi bobot. Iki tok lho setengah kintal. Lho, sing penting ku hasilnya blok goblok. Oh, Aneh. Pangeran Diponegoro perang numpak jaran. Ya. Wah, gak lulus. Wis, Ris. Gak lulus kon. kan lak tak kandhani sih. Apa? Aku iki gak iso mlakune jaran. Goblok kok eram setet, ya Allah. Jaran ngene lho, blok goblok lho. Lah. Lah yo ngono mlakune. Apa kok garep tuh kok Lah jaran lanang kok suguhi lho. Lah yo eman sih. Wis kok sing dadi jaran wis. Aku dadi jaran. Iya. Goblok kowe gak ukur. Utam. Goblok. Bacut polo kok ngene. Kayak ngene barang. Waduh. Ojo tali mati ta. Ora wis jarane. Ayo. Lho. Jaran iki sayang. Nek kate numpai. Ya. Dilus-lus. Sabar. Sabar. Ayo. Jaran kok nyengit ngene sih. Lah kok sing kok jempok iku mang brutu. Keri ya. Kutluk kok niku. Wis ayo. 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 Dikono goromu berondo. Rondo aja mlayu. Hoplis. Hoplis apa? Jaran iku mlayu nang ngarep, Rek. Lah aku mang ya apa? Kok jaran kok maju mundur. Tok. Jarane atret blok. Jaran kok atret sih. Ayo. Rondo aja mlayu. Entar ana. Remek bongko kon. Kok Pak Panitia aja jaluk ngene. Gak jaran. Kon kasih toleh dhuwit lan. Kowe gak jaran-jaranan wis. Wak polo ya sengidan. Pamulo akeh.
nyambut gawe ku ya iso. Ya ngene. Lho kesenian iku angel, Det. Iya. Sembarang Perlu dipelajari. Heeh. Ngene mangkan syukur dadi. Lah iya makane aku kepengin iso iku puro ana. Lah, makane iku sing penting hasile, Det. Ambak. Sing penting gelem belajar, mesti iso, ngono lho. Mangga jalukan Pak Panitia ngono mbuh ya, Pak. Apa Sampai heeh aku. aku megap-megap. Loh, sayang. Makanan rakyat teko iki. Lambemu lek ngomong sing enak, Ketara kon kepingin ya. anggere apa sama lek ngono. Makanan rakyat. Disawang kok sakmene kae ya gak pantes. Gak. Heh? Iku padha karo mendidik. Heeh. Aku wis mono. Kon lapo kok Lek Bu? ngomong sing apik. Lek gak iso ngomong tak omongi kon. Heh? Sepurane. Eh, Sepurane. oh iso mele iku lho. Lah mike go kuno. Teko ndi yang kon Mang Yan? Aku golek sampean. Awakmu dolek aku. Iya. Lah awakmu nang ndi ae? Lho, lah aku golek sampean kok aku nang diae kok tak golek teko kono jebul nduk kene. Omong-omongan ambek resek. Iya, omong mana beresek lho. Resek kakekmu ah. Iki gak resek laran iki. Oh gantenge kaya kamandanu iki resek. Ngene lho, Mas. Ya apa, Dek? Aku iki kan yo bingung sampean kan yo ngerti sih. Iya. Aku iku cinta mati nang sampean. Lho semono uga aku, Dek. Seandainya iki istilah cinta daripada kita mengorbankan cinta kita kan lebih baik daripada lare iki. Iya. Dalan iku dembite gak doyan alot dagingku. Terus piye jalan keluar cinta kita iku yo apa? Lah ya aku dhewe iki ya bingung ya heran. Kamu kok wis suwe lah awake dhewe hubungan iki. Dhewe ku hubungan gak sedina rong dina. Gak sedina rong dina. Hampir 10 tahun. Heeh. Iya toh. Heri, Iki ambek aku 10 tahun ono wisan. awakmu mbare iki 10 tahun. Iya, ono. Lu. Apa? Gak entek sukete wis. Wangitmu apa? Aku hubungan sampe 10 tahun itu. Terus lek awakmu hubungan sampai 10 tahun, gak ono persemian terus ya apa kamu? Nah makanya ki bingung aku. Nah, Oh. Cari solusinya itu gimana? Wah. Bagaimana? Coba lek sampean iso ngekai jalan keluar, tolong aku sampean ke jalan ngono. keluar. Ya ono jalan keluar Dek aku, Dek. Nah terus koyo aku kan foto, Butuh jalan keluar. foto jalan keluar. Oh. Terus sampai jalan keluarnya itu ada, ya apa sih enek jalan keluarnya? Ah, Lah ini. kan siji loro terus jalan keluarnya ki ngene ada. Nah. Lah koyo aku itu juga foto orang yang memberitahu. Ah. Ngene jalan keluarnya, baru aku ngerti. Apa? Lek gak ngerti, otomatis koyo aku lah bingung. Ya, iya. toh? Sedangkan aku wong loro iki enek lek 10 tahun. Iya. toh? Gak ono jalan keluarnya. Terus Kan njaluk jalan keluar sih. yo. Kepingin didudono jalan keluar Iya. Ono menggo ngiwo damean pas. Jane butuh jalan keluar. Kok jalan keluar iku? Hubunganku iki karo Aris iki lho Nah. piye? Solusi. Oh, solasi jare. Sopo muni Solusi ya solasi. Nek anjene awakmu temen seneng ambek Ari. Senang. Awakmu Ris. Ya seneng. Saumpamane awakmu gak lere wedok iku. Lho anggur tak pilih mati, Det. Kok pilih Pati. mati yo Ris. Ono sing arep-arep. Kok ndongakno aku ku nang mati ta? Oh, Aku yo arep. kakekmu kono. Kene. Tak atur gelem yo. Gelem. Supaya tetep oleh Aris. Iya. Pura-pura gendeng. Cangkemmu. Kok iso gendeng iki lho. Sih, mang apa? Leken, Dat, leken. Ya apa rasane? Temene ndo melek sedap. Sih, aku waras iki mbok kon gendeng. Arek waras mbok kon Sing gendeng. iki waras. Kok sing waras kok kon gendeng lho, heh. Maksudku ngene lho, Nduk, wong ayu. Apen-apeno gendeng supaya wong tuamu kok iso nuruti awakmu. Iya, apen-apen gendeng karo ngono petok Pak Purnomo. Aku digawe gawerono. Ayo. Malah diposting-posting. Aku lho. Enak awakmu mlebu televisi. Televisi. Hah? Televisi. Mlebu televisi. Maksudnya apen-apen gendenge ngene lho. Piye? Awakmu kok kene omong meneng ae. Heeh. Aku kok ambek Aris tak ngintri. Karo ngono.
Nek ana wong liwat sapa ae, nek ditakoni jawabmu meh situ. Ngono lho. Jawabnya apa aku? Ora. Ora. Iya. Misale ana wong takon. Takon piye? Kon kok ayu, Dik? Loh, aku dijawab. Kudu jawab ora. Jawab apa? Kon kok ayu, Dik? Ya jelas ayo. Ya jelas ae goblok kok niku goblok. Nek ana wong liwat takon, Eh. kate nang ndi, Dik? Kate nang pasar sampean. Loh. Lah ngomong ya apa sih, Det? Masalah. Ora. Aku mlaku ya mamane ya. Ya. Mlaku ya. Ayu. Alah. Wis dijawab dulu. Sak. Ora. Kok yo kucul kok gak solusi temen ta? Iya to Cak sama niku. Solusi kok. Maksudku engko nek aku ambek Aris gak ono, awakmu nggo kene bek ana wong takon. Sopo ae takon apa ae jawaben ora tok wis. Ya aja dilatih to aku kan yo ora ro. Kok niku goblok kok niku gak solusi. Latih sik. Mbak, Aku mlaku yo. Aku ya takonono. Aku mlaku. nang ndi, Mbak? Ora sama lea. Samelea iku wis tutup. Ngarepe sing tutup, burine berjubel-jubel goblok kan. Kok gak tau rono takon. Kira-kira arek gak tadi RT di Samalea. Maksudku iku ngono apen-apen gendeng. Engko ketemu kon buri iso dodoan ambek Aris ngono lho. Berarti ditakoni apa jawabane kudu ora ya. Lah ya kan nek gak dipraktekno kan aku ya gak Tapi yo contonono ta. Lah ya wis tak contohi. takonono. Sing. Dik, awakmu kesasar ta? Wis tak jawab ya iki yo. Iya, gak. Mari minggu ngarep ae. Terus Mulai. Oh iya. Dik, awakmu kesasar ta? Jare sok minggu ngarep. Piye to, Mas? Iki piye to? Jawaban saiki. Oh, jawaban saiki. Iya. Awakmu kesasar ta, Dik? Jawaban saiki. Piye to? Masalah ojo jawaban saiki, maksudku saiki jawabane ku ora. Oh, maksudnya saiki jawabe ora. Heeh. Oh iya wis. Awakmu kesasar ta, Dik? Maksudnya saiki jawaben Ora. Jawabe ku ora tok lho. Ora tok. Awakmu kesasar ta, Dik? Ora tok. Wis dijawab ngono lho, Det. Gak ngono. Kurang piye to? Engko kene gak ono bak gedhe ya. Kate mbok gawe apa? Takume arek iki nek diucek ngono. Jarene kan ora tok. Kan ya bener tak aku jawabe ora tok. Apen-apen gendeng meneng lewu. Apen-apen gendeng. Kaya wong lewu. Oh lah, malah ngene. Dadi lewong atiku iku ngono. Bojo pinter nyanyi gitu. Ngono ta? Nanti Mas Gus mang. Ngene lho. Wis meneng nggo kene kaya wong gendeng. Engko nek ditakoni sapa sing liwat jawaben ora kuwi. Lah ku golek dicakup Salpol PP piye, Mas? Lah, Lah dicakup Salpol PP piye? Apa tanggung jawab kon? nganu to. Satpol PP ku ya ngelak ya mene iki. Ya gak mungkin lah, nggo ana wong gendeng di anu Ya Satpol gak PP. mesti biasa Satpol PP nek lek bengi-bengi ngene iki golek gratisan kok. Iso uga ya. Ayo, Ah. Wis, pokoke jawabe ngono. jawab ora. Sopo ae batanggamu bakanca bawong liya. Cara ketemu wong tuane ngono ya apa? Wis pokoke jawabe kudu ora tok. Berarti jawab ora tok ya aku ya. Iya. Dadi dengan cara iki aku direstui karo wong Iya, tuane iso gandeng. Ngono. Oh, iya. Kon kepingin dadi bojo tak gak kepingin lho. Ya kepingin sih. Lah nek kepingin nganu to tak atur iki. Ngono. Heeh. Ya, Situ kan ya. ya. Kesasar Adik. Kon kesasar Adik. Ora. Cari mau gale ngomong.
Jaremu mang aku kongkon meneng ae gak usah ngomong kaya wong lelong dadi Nek aku yo meneng nek ana wong takon jawabe ora Turi. Wis kandhane ta iku gak ngerti. Nek ana wong takon jawabe ngono mang. Kon kesasar tadi. Lah aku mang kok kongkon meneng ae ambek kaya wong lelong ngene. Lah kok meneng ae. Ora mesti kayak solusi yo gak jelas. Kok tak delekno randu tak belok ngono. Maksudnya ku meneng bas apa ae nek ana wong takon muni ora ngono to. Ora. Oh, arep nang Ora pasar. Mas, ora. Oh gak kate Mas yo. Ora. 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 Durung takon. Aku lo cek pase. Ora. Wis yo, Iya. dipeno nunggu kene ae. Aku ndek kene. Iya, nek ana wong liwat sapa ae ya. Ya Terus aku nang ndi? Ya ayo ngono. Oh, ngono ta apa ta? Kene aku. Tinggal ya. Ora. Dek tak tinggal iki calonmu ya Mas ngono. Jare mang aku sapa ae sing takok gak ngomong ora. Iya lah, kok iki ya ngono. Dinteni kae subuh sampe yamene. Kon lapo nang perapatan iki lho. Kon lak takon blonjo. Digawe bancane bapakmu. Kon wis blonjo apa durung? Ora. Lho. Kon tak kei dhuwit 3 juta iki mah lho. Kok belanja nopo? Mbok belanja daging, Ora. ayam, Ora. tempe, Ora. tahu. Ora. Ngomong dhewe apa rek? Ya. Kepantesan takon yamene ku nang kene, he? Kon gak wedi dinodai wong ah? Ora. Lho, padha karo aku ya gak wedi dinodai wong. Nandi? Nang Grombol, deleki raimu ah. Wong aku wong wedok kok nang Grombol. Nggak, kon iku cek kebajute senak. Iki pancane bapakmu kok gak mulih. Karepmu iku ya apa? Aku iki mbokmu, aku iki mbokmu. Ora. Lho. Aku iki makmu. Ora. Gendeng arek iki. Kon be gendeng kon. Ora. Wah kesurupan kon. Ora. Bismillahirrahmanirrahim. Kon katutan demit kon. Ora. Kok gak jelas arek iki kok ngomong ora-ora terus. Waduh. Tolong. Tolong anakku stres. Kon stres ya? Ora. Loh, kon gendeng ya? Ora. Waduh nak. Kon iku anakku semata wayang kok sampel iki lho. Ah, aja melu-melu tak bacok cangkemmu lho kon. Tolong iki lho lapo bengi-bengi. Sampeyan sapa? Pak RT. Lapo kok tolong-tolong nek kene iki mbrebeki wong. Sampeyan sing kupinge remek. Aku tolong-tolongku diperkosa wong durung tutuk. Sapa sing merkosa? Wong-wong Dibayar piro? 20.000, Wong piro? wong 16. Pak, anakku iku kono udan kono angin kok Apa? ditakoni gak jelas, gak mulih ket isu. Ditakoni mesti ngomong ora. Lah lara ta piye? Ya sampel be. Awakmu lara, Nduk. Ora. Mbokmu katokan, Nduk. Ora. Loh, gak katok aja gemblondang goblok. Mbokmu wedok, Nduk. Ora. Lanang anjene KTP-ku. Iki jelas anakmu iki ketempelan barang gak bener. Wah, tak cek sik. Kon kesurupan, Ora. kon kampiran, Ora. kon wedok, Ora. banci padha karo aku. Ngene. Tolong, Pak. Iya, iya. Tolong, Pak. Iya.
Aku semata wayang, Pak. Iya. Apa, Pak? Ngrenjel. Pak, sampean minangka Pak RT kudu sok marasno anakku. Lho kok kudu iso? Aku ki ya melok berusaha. Gak nemu wong pinter sampean. Ngene. Anakmu ketoke gak genah pikirane iki. Lho, ancene ngono. Tak kokon blonjo kae tisu tak kei dhuwit ge banjane bapakne lho, Cak. Lho kene ana wong pinter tapi gak ketara. Sapa, Cak? Wak Taji. Taji. Iya. Taji sing kaya bedes biduren iku. Ya musuhmu biyen. Gak sudi aku liyane Taji. Lah kon kepengin waras tangga anakmu? Gak Taji ku wong pinter lho. pinter apa? Aku tahu diperkosa melingse. Wah, kok belarak tekan kono. Maksudnya pinter sumber-sumbuk. Taji ku Tapi pura-pura gak pinter. Wong iku gak gelem tak ngetok. bayar, Cak. Pokok anakku waras. Wong iku gak gelem ngetok-ngetokno kepinteran iku mo. Dibayar duit. Yo, gampang nek perkara iku carane ngene. Engko nek Wataji teko kene tak celuke, engko kongkono nambani anakmu. Anakku lewung, Cak. Ya, lah engko nek upamane wonge gak gelem, ana syarate. Syaratnya apa, Cak? Syarate kudu dikepruk. Dipaksa. Iya dipaksa dikepruk, mari ngono terus gelem. Ngono ta, Cak? Nek gak ngono gak gelem. Sampean piro ongkose, piro enteke biaya sampe nyusul Taji. Susulen. Tak susule ya. Aku wong sugih. Iya. Aja lali syarate. Iya, Cak. Nek gak gelem nyowo, gak gelem nambani, geleme dikepruk. Ngono aja, Cak. Cakut gelem. Halo, Cak. Aku duwe anak sito iku cepet aja. Nah. Kon mari ngene iki lho, kape tak rabekno kon kok gendeng senak. Kon gendeng anak. Ora, Kon waras tak? ora. Wah, kon setengah edan berarti. Gak jelas kon ku susu enak. Kon iku ngipi apa? Aku ki salah apa? Loh. Cak. Cak Taji. Cak Taji. Iku sarungan model apa kon, Ci? Ya Allah, cek gantengnya penuh. Ya Allah, cek aduh. Cak gantengnya, Cak. Oh, tidak usah. Cak sampe ganteng, Cak. Tidak usah. Cak sampe ganteng, Cak. Cak. Piro-piro salahku aku njaluk sepura lho, Cak. Salah apa awakmu? Aku aja nih biyen gak kedupo ambek rayumu, Cak. Aku soalnya sering ngadus biyen kok dengki. Tak didik piye lanang gak lanang wedok gak wedok dadakno ana unyek-unyek nih. Sampe aja ngono, Cak. Aku njaluk tolong, Cak. Tolong apa? Pokoke jarene Pak RT kendut iku mau sampean sing iso nolong. Sepura iki ngake, Cak. Cak, sepura. Jembek aku. Aku sepura, Cak. Aku tau duwe salah sampean. Aku wawu po, Cak. Wawu. Aku pokoknya, Cak, anakku rada semleng, Cak. Sampeyan piye? Gak ono udan, gak ono angin, tak takoni mesti ngomong ora. Loro, anakku gendeng, Cak. Gendenge ya wis. Kabeh tak setorno nduk Pak Purnomo ambek Pak Idris. Ayo gendenge ya wis. Tiba. Lho aku njaluk tolong kok. Tolong apa? Waras no anakku. Ora iso. Iso tak gak kon? Ora iso kok so. Kon mek ade pawatan gak iso. Wong RT ku mau ngomong kon iku pinter nyowo. Ora iso. Kon iso tak gak? Iso tak gak kon? Iso tak gak kon? Kon mati gak kena tangane wong liya kena tanganku kok. Mati ora iso. Gak mungkin. RT ngomong mek kon iku iso marasno. Ojo pawatan. Ayo. Warasno anakku. Ora iso aku ki. Apa kon? Kon ngomong gak iso kon. Lho, Kon ngomong gak iso. abune kelekmu kecut yo. Aku njaluk tolong, aku wis mengorbankan harga diriku untuk sampean. Wah, urban panjak ora iso kok. Tulungen, anakku iki tulungen. Kon adek gak mbok tolong mati gak kena tangane wong liya lho kon. Oh iya, Iso nolong. iya.
tulungan Cak. Anakku iki semata wayang. Aku gak iso ngelairno maneh. Tak suwe. Suwuk Tak Cak. kono ya. Ya tak takon. Wis takone no. Duk. Kan wis waras. Ora. Ora. Ora iki lho. Ora. Durung waras. Keliru. Aduh, malah kedua keliru. Kacau. Aku njaluk tolong, Cak. Iya sih. Masuk. Merabat. Nah, guyu Kak guyu. Nah. Waras ya Allah. Alhamdulillah nak, kon wis waras. Aku ngono. Kon ro, aku iki Mami Okta. Ora. Durung weruh. Anakku cek gendeng. Heh. Ki ono amak bakdu. Bismillahirrahmanirrahim. Gedang sapa iku? Gedangmu tak nduk iku. Ora. Ora. Awakmu ku lara ta, Nduk? Ora. Wong ora. Apane? Ora. Kacau. Ayo, rasak to kon. Awakmu direko nang pasar karo makmu. Ora. Wong ora. Ayo, aku mung lara. Tak dadi dongkele. Yo, jere awakmu tukokno sepeda. Ah, kesuwen ora. Iso ngomong iso, gak iso tak gawa nang psikiater. Kon nek gak iso mati meneh ngenteni apa saiki entek mati kok. Oh, weh. Yo kuwi aku. Aku wong sugih wani bayar. Tapi apa kon, Kon iso nambani anakku gak? Kon ancen biyen naksir aku, mek gak tak ambung gak kira nulung aku. Alah, aku kok ambung pada pasrah. Jenggote kerucut. Mbok kira aku lanang ta wong aku medok. Alah, wong lanang kok. Ngene gawe ngene, nek karo jurune gombal. Ngene, rungokno. Sing iso nambani iki dudu aku. Sapa? Sing iso ndokon dudu aku. Sampai kita terkenal dukun tiban. Ya, iki ketiban pelem. Sapa lo, Cak? Anakku sing iso. Anakmu? Heeh. Ojo maneh anakmu wong raimu ae gak iso nambani. Lho, ngenyek kon. Anakmu sapa jenenge? Ya, Riz ku anakku. Anakmu? Heeh. Seluwen, Cak. Kok Riz. Rena. Mas, jawari. Aku sayang. Kau nang kene sayang. Aku kuwi kangen ya. Riz. Iki begengge endi iki? Riz, gokmu kok tekel. Apa pun kok rempon nang ngene iki. Ngene le. Aku ora iso apa-apa. Ono apa, Pak? Ya, dadak gak iso nambani aku dikeprak-kepruk. Lah nek ndasku sigar dadi loro. Nambani apa pun? Nambani iki lho. Kon belani bapakmu kon. Kon belani bapakmu kon. Ya Kon ngono iso le. ngomong gak iso kon. Gak keturutan mbok prak-prak ngono aku. Seri gagal. Alah, Kon iso ngomong gak iso. Kon aja tiru bapakmu sing kon. loro lho sapa? Anakku, Endi? iko inge. Oh, iki ta? Iya. Kita takonane sih ya. Wah, iso. Takonane. Aja. Aja. Takonane ta. Aja. Ojo iku lho. Sing iso aku ngene lho. Lah iya sing Wah. aku. Lah nek Takonane awakmu
nek iso awakmu. Jarene bapakmu kon iso nambani kok. Ya ayo tak takonane sik ngono. Kon mek gak iso tak. Ayo, kepengin waras tak gak anakmu. paras. Lah iya tak takonane sik. Dek kon loro ta? Ora ngono. Jaremu loro tiga ngono. Lara. Lakon iki ngene yo. Kene siap kene. Buka. Aku lara yo. Ora. Ora. Apa kon guyang-guyu yo? Aku dikepuk bapakmu. Bah cek jongor. Cek jongor. Timbangane bapak kene antem. Iya, Pak. Tambanono. Tak tambahan sik. Prewangamu tokno. Prewangamu tokno. Aku urung metu iki prawang aku. Ora kabeh, Cuk. Kapok. Aduh, Mas. Aku wis waras. Si do ditambani tak gak? Masa tambanono. Iki aja nambani. Ngono. Aku cak ditambani cak. Sama ngene. Iku cek ditambani sampean ngrangkul aku ta. Aduh. Tepandoke goblok. Si do ditambani tak gak nek kasih tak mulai. Kene lek tambanono kok bapak remeh dase. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, lan Dewa matahari, dewa langit, dewa bumi. Kakean dewa. Urung gak sida metu. iku ono prewangan. Kakean dewa matahari, dewa langit, dewa apa itu? Donga iki. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Het samalah het. Tujune apa cule? Lera-lere pokoknya oleh gremet pokoknya slamet. Apa le? Ono gendruwone iki, Pak. Ono gendruwone. Ana apa cak? Jare cak? Gendruwone. Iki kon setruk. Gendruwo matamu ah. Ono gendruwone iki lho, blok. Lho. Gendruwone, Pak. Gendruwone. Keturune ketodok. Aduh. Bokok kon. Ayo. Ngores kowe. Tancap ke dengenane. Lho, Menek sombeng. berarti arek iki gak sebelahine dhewe, Pak. Ono gendruwone. Anjen gak sebelahine dhewe. Keturune pira? Gendruwone loro ya, Pak. Loro. Sitok klambi apa? Sing sitok klambi bintik ote. Sitok klambi abang. Lho, iku keturune. Iku aku. Kak anakmu kebruan. Gurane. Gurane gendruwe loro, cek rono. Tanggine bebek. Ngene to. Lah iya. Tak gelok dhewe. Yo. Gendruwone loro. Sithike belik-belik, sithike ganti. Wah, iki nek gedura. Gak iso puan kok kene. Wah, banci apa? Kon anu nyemoni banci ta kon. Mbok. Le, Iya. tolong. Parasno anakku. Tak waras deh. Parasno anak. Iya. Nang ali yo ta. Kari sing sitok durung mlayu iki. Kok riwa-riwi nang mburiku. Ayo, mlayu. Ngale. Sik gak ngale. Sik riwa-riwi. Sopo? Mbok. Berarti aku iki mlayu. Iya. Oh, berarti aku ngale ya. Kon ku ngomong. Loh, ya apa? Ya, Dek ya. Mandi temen ngomongan iku. Mandi tapi wangel ngono kok tak begare wong emosi ae aku ngempet iki ku ngempet rasane kudu ngomong lho. Gak apa-apa butuh pengorbanan. Lho. Gendruwone balik maneh. Ayo. Gak ngale. Ngale. Oh ya. Makan. Sing penting awak dhewe iso bercinta ngono lho, Dek. Ini lho Mas. Ya apa, Dek? Lu ngene. Oh, lho kene. Ya, ya. Ya.
Digampi-gampi wong gak ngandel. Apa, Pak? Cacak kok dikelakon ngono. Pedhot dandakno. Yo tak pet. Yo. Ayo. Weh, dadi cici lo tuwe. Aduh. Wongko kon. Tibae kon akal-akalan kono nglur. Kon murid sepisan aja goro karo aku. Apa sih, Pak? Kon ki lapo kane? Karo aku ana gendruwone. Karo aku gendruwone. Aku mah dikon kuntet lho. So, Kuntet. kudet. Kalau itu. Lapo karepmu ngene iki? Ngene lho, Pak. Berarti Nah, iki kon. Ore, janganku. Pecut iki nasi kirimmu. Arek loro iki wis padha senenge. Terus sampean ambek Mami Okta gak setuju. Ka iso wong anakku wedok wong soge, bebet bobot-bobot aku kudu ndelok. Terus nek arek wis gedhe padha senenge. Wong tuwa gak setuju. Nek arek iki bono diri, arek minggat, sing kelangan ya Sing sampean. rugi sampean. Nek tak pikir-pikir ya bener awakmu, Det. Sing apik. Anak siji gandelane ati, lha kudu dituruti. Sapa anakku iki bunuh diri? Nah. Anak siji. Nah, Gede banget. Nah. Ilang, aku nek tuwek, sapa sing rambut? Aduh. Wis nang padha sadar. Aku tak ngumumno. Berarti ki anakku wis padha senenge. Iya, ngono lho. Aku gak ujar, gak kaul. Anakku mek antik gelem rapi tak tanggapno lucu. Ayo. Ditanggapno ludro. Ana pengumuman dhisik. Ana berita kehilangan. Sapa-sapa sing kelangan ATM bisa diambil di Pak Polo Ngepung. Oh, dadi sapa sing kelangan ATM? Sampe JK ngene Pak Polo ngepung. Dene gak gelem JK ya tak jiki. iso Sing bantu. kelangan ATM monggo diambil di Pak Polo Ngepung. Saiki ayo nonton Lodro Budi Wijaya.